Piye lagi dok manggung kene mantap kene. Nanti sobek jariku. Tuku neh. Jangan dong. Bentar. Kene. Bentar, kamu diam dulu, diam. Terus lagi Diam dulu. Madep di. Lah madep ngarep lho yo. Loh, aku madep rono malah enak. Kene. Ah, madep sana. Apa yo duwe nafsu tono aku karo kowe cet. Tenang, wis aja grogi. Kenapa ngarep? Aduh. Domongi penak ngarep kok. Guring yang ngono kuwi. Delok sepatuku jibrak. Ya, salih. Lah awak samene gedine yo. Ora. Awak langsung nggih nikan langsung nggih. Samene gede.